Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal'akibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin ikraman wa ta'ziman sa'adatal kurama wal hudula para ulama hadratal kiram dumateng para masyayikh para sesepuh pinisepuh hinggang samirawuh hinggang dahat kinabeten dumateng para bapak ibu warga jamiah pengaosan wonten ing malam Khamis ingkang tansah kalau hormati utaminipun sahibul bait panjenenganipun Bapak Suraji wa ahli baitihi ingkang sampun paring penghormatan dumateng kula panjenengan sedaya ingkang ngantos saat menika kula panjenengan sedaya lenggah wonten ing menika papan pinaraan kanthi ing setunggaling pamuji mugi-mugi sedaya jerih payahipun pengorbananipun awit kula wau siang ngantos saat menika sedayanipun tansah dipun tampi lan dipun catat dening Allah dados tambahipun amal kasainanipun kagem sedaya keluarga dalem mriki ingkang usananipun tansah dipun balas dening Allah kanthi balasan rupi rezeki ingkang langkung manfaat rezeki ingkang langkung barokah maslahah fidunya wal akhirah amin. Para bapak hadirin khususipun dumateng Bapak Suraji dalas dene keluarga mboten usah kecewa nyapoto sing teko sing rawuh kok mesake diemen bapak-bapak gak enek. Kula kinten kula panjenengan sedaya ngibadah niki. Supados kula panjenengan sedaya akeh saiki saged ikhlas jenengan buka kisahipun nalika Mbah Nabi Ibrahim dipun obong. Mbah Nabi Ibrahim nalika dipun obong kalian Raja Namrud diobong kayune mawon kados gunung. Ewa semanten niki enten seorang apa ya, seekor katak. Katak kodok. Niki berpihak kalian Mbah Nabi Ibrahim. Loh, majate kodok walaupun toh usahane si kodok niki ndak berfungsi tapi karena berpihak akhirnya si kodok niki minjing wonten swarganipun Allah. Nyapa sebabe nalika Nabi Ibrahim dipun bakar padahal genine niku kayune lek klumpuk-klumpuk kaya gunung. Lah kodok kok njikuk banyu terus disemprot-semprotno, apa ya mampu? Kan jelas mboten mampu, tapi bisa dinilai bahwa si kodok betul-betul berpihak kalian Nabi Ibrahim, nyatane usaha bide mateni geni. Mulane kodok niki menjing mlebu swarga. Nggih, sami kalian untonipun Nabi sinten niku? Nabi Saleh. Barang niku asunipun ashabul kahfi. Barang niku minjing wonten suharku. Lah sebalike cecak, seekor cecak. Jane yo gak mampu usahane. Wong seekor cecak kok nyebuli geni sing wis dibakar karo Raja Namrud. Gak berfungsi, sebetulnya ndak berfungsi, tapi bisa dinilai bahwa cecak berpihak kalian Raja Namrud. Mulakno sebagian kitab nerangne lak roh cecak kapureh nyuwek cangkeme. Lho kaya ngoten niku. Masalahe napa? Berpihak kalih musuhipun Allah Subhanahu. Awake kula jenengan sedaya niki berjuang walaupun toh seorang rakyat jelata, seorang yang kecil. Walaupun toh tidak berfungsi, tapi berpihak di mana itulah dihargai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi upama jenengan jamaah teng masjid mriku, enten lan mboten jenengan istilahnya enggak mempengaruhi, tapi karena berpihak itu akan dinilai sendiri oleh Allah Subhanahu. Pengajian nggih ngoten. Jenengan rawuh mboten rawuh enggak berfungsi suatu misa, tapi jenengan berpihak berarti sudah ada nilai di hadapan Allah Subhanahu.
Mulakno sebagai mubalek pun kudu atine dipun toto ikhlas upomo sing hadir umek guru wong loro kuwi jenenge ya wis ngaji. Ada nilai di sisi Allah Subhanahu. Mulakno jenengan upamane turu kabeh mboten napa-napa pun monggo sampean sare. Wak sajake kesel sampean sare sampean mboten paham, tapi nuwun sewu kula pun ada nilai sendiri oleh Allah, dinilai sendiri alian Allah Subhanahu. Lah sing mbok terang niki gak paham niku urusane sing gawe paham jenengan Gusti. Sing penting kula niki pun ngejekne. Lho niki terkadang mubalik niku lak mboten ditapa atine. Aku sing ngaji arep sarah sing sak ngaji sak uwitik nek padha ngantuk kabeh tak delok turu paman. Lho niki menandakan menunjukkan berarti mboten ikhlas hati-hati niku. Mulakno nuwun sewu husbun khaibul bait upami sing resawu saiki istilahe mboten usah kecewa. Pun jelas berpihak di agama Allah Subhanahu wa taala sudah ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Para bapak ibu hadirin niki pun duwangu mboten ngawas, mulakno niki mengke mboten ngawas. Kula namung sekedar maosaken dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha taman satune Allah iku idza akhbari kalane demen sapa Allah abdan ing kaullah ja'ala mongko dadekake sapa Allah rizqahu ing rezekine abdan kifafan ingkang nyukupi ebi kotri kifayati tegese kelawan kotar kecukupane abdan la yazidu ora nambahi sapa Allah alaiha ing atase rezeki wa yudghiyahu mongko dadi sebab nglacutake apa rezeki ing abdan dan wala yunakisu lan orang ngurangi sapa Allah anha saking arae rezeki wa yudiyahu mongko dadi sebabe nglarakake apa kekurangan ing abdan. Dawuh Kanjeng Nabi ngoten, Allah niki menghendaki baik terhadap hambanya kulon jenengan. Niki tandane Allah niki ndadekne kecukupan kagem kula panjenengan sedaya sekedar kecukupane. Enggak nambahi. Pun niki cara bahasane ngeten. Pokoke enak dipaham. Allah niki lak ngersakne sae kagem kula njenengan sedaya niki digawe cukupan. Cukupan terus mundi tuku apa ya senek. Tuku apa enek. Enggak sulit yang berlebih-lebihan. Lah uang niki sing dibutuhne sebetulnya hanya tiga yang pokok adalah rumah ya, secara primer tempat niku maksudnya, makanan, sandang. Lah cara tembung Jawa sandang, papan, pangan. Niki tiga cukup oleh Allah. Enggak melebih-lebihkan. Sebab napa? Lak digadekne berlebih-lebihan sehingga dengan banyaknya rezeki membuat dia itu maksiat, demikian dia itu lacut. Allah mboten ngersakne ngoten niku. Mulane nuwun sewu nggih, terkadang enek uang itu kayak isu ke sing sugih berlebih-lebihan dengan kekayaan yang berlebih-lebihan ndadek nih dek ini kilacut wani guruh karo sing wedok akhirnya ngendok nek kono wani guruh karo sing wedok ngendok nek kono buatan ngebel niku niku tandanya Gusti Allah gak weba bagus yus pokoknya gulai sandang pangan kanti pena cukup omai yowis mapan terus tuku apa-apa ya wis enek. Wis biasa ngoten lho. Niku Gusti Allah ngersakne bae. Oleh mboten ndamel kekurangan sing akhire dengan adanya kekurangan sing sangat girang ndadekne wong kuwi iso ndadekne lacut. Mboten ngoten. Mulane arep dhewe niki nuwun sewu belajar. Lah amprih gak kurang terus pundi? Gayuane aja dhuwur du. Dhuwur. Lelak sing pareng kurang niki lak gayuh dhuwur, Bu. Akhire selalu kurang, selalu sulit, puwadu mendina karo sing lanang, toh padahal bar tadu sing lanang kaget akhire nuwun sewu innalillahi wa inna. Bu Ibu, jenengan niki nuwun sewu nggih, sewering nuwun sewu mireng innalillahi nggih akhir-akhir niki.
jenengan angen-angen alhamdulillah pun sudah. Sampeyan angen-angen ya jale sing digowo lak puwodo mek mori tok Bu. Pak Suyadi wetan kok sregep wis subuh nggowo gledekan golek damen sapine omongi songo. Nyatane yo ora enek sing digowo. Nggih kanca pedhaan nggih to? Nggih. Sregep pun pol sregep. Nggih. Padha Bu, sampean pamane dadi RT mboten sok karo Pak Lurah ya to padha. Mori nggih napa mboten? Mulakno ati-ati aja sok gampang gembrah karo sing lanang hanya perkara urusan materi utawi bondo tu. Terkadang gembrah mulai isuk karo sing lanang, gembrah karo kancane, gembrah karo tanggane, bahkan karo saudarane. Ati-ati Bu. Ati-ati. Dek wong lak wis tinggal ngaten niku wonten kubur dus pundi dipundhawuhaken Kanjeng Nabi, al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah fa inna jaminhu wa ma ba'dahu aysaru minhu wa illam yanju minhu wa ma ba'dahu asyaddu minhu. Kubur niki kawitane panggonan saka pira jamak taksir saka pira-pira panggonan akhirat. Mula sing sapange slamet ana ing kubur setelah dikubur akan mudah, tapi barang siapa yang saat ini ndak selamat dikubur, setelah dikubur asyaddu minhu luweh parah. Dina niki sing nek kubur penak bar kuisuk penak. Tangi saka kubur teng ora-ora mahsar penak, teng mizan penak dan seterusnya. Tapi sing dina iki gak penak, apalagi nuwun sewu ninggali putra-putra mboten nate kersa ndongakne, setelah dikubur akan lebih parah. Mulane niku ngati-ngati. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, uang urip teng alam kubur, urip teng alam akhirat niku sami teng donya, enek sing uripe sengsara, enek sing uripe niku penak. Mulane Rasulullah ngingetaken, "Idza kana yaumul qiyamah ambatallahu li taifatin min ummati ajnihatan fayatiru." Fayutiruna min kuburihim ilal jinan yasrihuna fiha wa yatana amuna fiha kaifa sya'u. Kanjeng Nabi dawuh ngenten, ing dalem besok dina kiamat iku Allah nyukolake maring suwijine pantan rombongan saka umatku, kata Rasulullah, wong iku bisa mabur saka arah kubure. Arahe kubure langsung jinan nyang arahe swarga. Yusarrihuna padha seneng-seneng ing dalam swarga, enak-enakan ing dalam swarga saenake. Terus akhire fatakulu mongko nuli takon lahum maring taifah sapa al malaikatu malaikat. Malaikat akhire tanglet Bu. Hal raaitum al hisab? Apa toh awak muruh hisab? Akhire pun pantan waya kuluna padha ngucap maraina hisaban, aku gak roh hisab. Dadi awakmu mung gak roh hisab? Enggak. Malaikat tangklet malih fatakulu lahum hal jazaitum as-sirat, apa toh awakmu mengliwati kenteng sing dipasang karo Gusti Allah nek ndure neraka? Lah tiyang kala wau ngucap rombongan fayakuluna ma ra'aina siratan, boten kula boten sumerep kenteng. Hal ra'aitum jahannam, apa toh awakmu mengroh anane swarga neraka, neraka jahannam? Akhiripun pantan kula wau ngucap fayakuluna ma ra'aina syai'an, aku gak roh suwiji-wiji oko arah jahannam. Fatakulu mongko ngucap sapa al malaikatu malaikat min ummatiman antum, awakmu ki jane saka umate sapa kok gak roh kenteng, gak roh jahanam, gak roh hisab, awakmu umate sapa? Fayaquluna mongko padha ngucap sapa pantan min ummatin utawi kita iku saka mbuak mutadak niki lho cara pondok pesantren. Utawi kita iku saking umat Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Fatakulu ma syadana Allah hadasuna ma kanat a'malukum fid dunya. Wis saiki aku cerita nono. Kok sampai awakmu gak roh kenteng, gak roh neraka jahanam, gak roh hisab iki? Jane apa amalmu fid dunya ing dalam dunya? Fayakulu namungko podo ngucap sopo pantan khoslatani utawi pakerti loro iku kanata ono opo pakerti loro fina ing dalem kita. Ngeten lho malaikat, kula niki gadah pakerti kalih, akhlak kula kalih niki, pakerti kula kalih niki. Fabalagna hadihil mangjilah bifadli rahmatillah, sehingga kula niki angsal fadole Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakuluna malahuma fayakulun kunna ila akhir. Akhiripun malaikat tanglet, opo pakerti luru. Lah niki intine bu, yuk pakerti luru sing dilakukan umat Muhammad sehingga kagungan fadl oleh rahmati Allah mlebu sing swarga tanpa hisab niki terus pundi? Jawabe niki, kunna idza khalauna nastahyi an nasiyahu wa nardo bil yasiri mimma kusimalana. Ngeten lho, jajali awake iki nggih budu-budunan loro mosok rapal dititeni. Kula niki malaikat, waktu persepen gak enek wong, aku tetap izin melakukan maksiat. Lak sepiye isin maksiat, apa maneh keadaan rame utawa rejo utawa enek uwong. Gak enek uwong sepi berarti punya kesempatan untuk maksiat, dia tidak berani melakukan maksiat. Siji niku njajale, ternyata loro niki yo gampang gak lulus bu. Biasane uwong niku lak kesepen ndak ada orang lihat, timbullah karena punya kesempatan akhirnya melakukan kemaksiatan. Contohnya wong duwe jabatan krono rumangsa gak enek wong sing ruh urek melakukan maksiat. Nek Tegal sajake nek semongko sing duwe gak ruh dibatil ganti lani diseret lah. Ada niku pon siji dititeni kula niki malaikat, senajan toh keadaan sepi siji mboten maksiat. Lah jale awake dhewe ditilai iso lulus pura niki ping kalih, nardo bil yasiri mimma kusibalana kusimalana. Kula niki ridho kelawan barang setitik ingkang sampun dipun bagekaken kalian Gusti Allah. Ibu-ibu ayo jajali lulus pura iki. Ridho barang setitik sing wis dibum kalian Gusti. Ayo ora gampang bu, biasanya wong wedok nuwun sewu. Ayo latihan wis sepuh bu, wis sepuh loro niki lho jajale jaminane napa mlebu swarga tanpa hisab. Yeah. Ridho atas apapun yang telah dibagikan oleh Allah subhanahu. Jadi wong urip niku kabeh nuwun sewu bu, upama dikatakan kabeh seneng dunya karepe kaya wong asak niku lho bu, iso nuwun sewu iso sak-sak niku bek. Tapi upama entuk mek gur ta ya pokoke sak nduwe iso ya sing ridho. Mulane bapak niki nuwun sewu mungkin karepe golek rezeki nggih ngoten iso tek sedina kayane sakmene, tapi apapun yang diperoleh itulah kita tuntutannya, wajib harus ridho kalau ingin masuk surga tanpa khi. Njajali iso ora sesuk ditoto. Sesuk ditoto. Bapake pamane pengin sedina kayane niku 200 intuke 100 ridho. Bapake pengin golek kaya 500 intuke 200 ridho. Bapake pengin kaya 100 intuke 50 ridho. Ngoten jajale. Bapake intuke mek 20 ya kudu jajale.
Ayo Bu, ujian iki. Pokok iso nglakoni loro iki njajale, insyaallah ahli surga tanpa hijab. Mugi-mugi mawon ketut nggih Bu nggih. Ayo belajar sareng-sareng. Sami karepe Pak Jen arepe gawe omah yo ngono ndang tek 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 ndang dadi. Arepe tek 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 ndang dadi sabes. Tek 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 sing petani karepe pengen ndang tuku yasan tek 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 ngono. Pedagang yang ngono karepe bendang dadi didik-didik, tapi nuwun sewu semuanya itu sudah dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mugi-mugi dalam pertemuan niki dipun sarengi hidayah inayahipun Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sedaya tansah dipun tata dening Allah Subhanahu wa taala, anak putu kula panjenengan sedaya dipun tata dening Allah dados tiyang ingkang izin melakukan maksiat, ingkang kaping kalih ridho atas apapun yang telah dibagikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kurang lebihnya hanya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yakafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhil karim wa 'adimi sultanik. Allahumma ya Allah ya muyassir kulla asirin yassir umurana yassir umurana wa hasil maqasidana fadlikal wasi. Allahumma anzil rahmatan ni'matan wa maghfiratan min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiya barriya bahariya usan ila jami'i ahli kubur man hadra fi hadal majlis min usulihim buru inda sabailahim sanho wasah jami'i ahli kubur sahibul bait wa ila jami'i ahli kubur man dzukira asma'uhum. Allahumma fir lahum warhamhum wa afihi wa fu'anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa adkhilhum jannata bighairi hisab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim ya 'aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.